Muhammad. Allahumma sholli. Inilah enak toh. Iki sapa sing ngadeg iki sapa? Menika Kok beduk masjid. Kowe apal apa piye mok kon ngadeg jenenge sapa? menika sinten? Oh menika Chris John. Ya Allah. Kristanto. Hei, iki ben kene, limah kon munggah lak padha arek iki. Ora cetha. Masane ya. beduk masjid. Iki Krisnia. Iki ambok anu ki salate ya teko. Oh niki tau telat. ndek iki subuh niku nggih 6 rakaat. Akeh men to. Lah 3 dina direkep dadi siji ya. Oh, anu siji. Ora oleh. Diropel, dijamak. Ngono kuwi ora oleh. Krisnae saking kusuke. Heeh. Krisnia, Krisna kaya. Krisnia. Krisnia enek ini, enek Ayo. ini. Krisniae saking kusuke lho. Heeh. Subuhane sujud ki waleh tawadhuke. Kusuk ngono. Wah ya Allah, ya Allah ngono ki. Kulah sujud ki nemen Mas. Enek 2 jam. Oh, Mas. Sujud tak ki 2 jam. Ora kuwi salat Dek. kok semaput kaya. Ndek iki tak delok ora perkara kusuk. Napa? Lah ketiba iki untune kecalon sarjata. Masane. Tanggapan. Masane untuk lapi. Sawise bakal gule kalungmu emas kaya ngene. Kowe kok ya ro kaya. Jancuk. Hei. Kowe aja yayan lho iki bocah latah lho iki. Aja mok get-geti lho. Iki bocah latah lho. Iki anggitmu Krisnia iki. Dari bojone iki seminggu gagal otak ndase. Ora. Kan Iki anu latah. kuwi termasuk napa jenenge? Apa? Ya spekulasi kok spontan kok. Apa jenenge? Refleks. Refleks. Dadi kowe bisa bedakne wong latah aja ngono. Sentuhan yang lembut. Ngono lho. Ora dikasar. Wong wedok ki rekoso lho Mas. Heeh. Ngene iki nggon lok-lokan wong wedok. Ora enek enake wong wedok. Iki kalah. Enek kurange wong wedok. Kok mbok paiduk kowe rumangsamu ki lho. Wong kowe njunde bojo to, kowe ndek garwa to. Garwa ki apa? Sekarang nyawa. Nek wanita, Wanita toto. lah gini kok mbok lok-lokke. Lah iya. Mbok gawe gelak. Getaki. Kok ketaki? Ini lho, kowe ndek bojo, kowe ndek garwa. Nek mbok gawe lara, atine kuwi gelo, Mas. Sakit. Dasare saka tresno. Biyen mbok tembung gone wong tuwa. Dur saiki mbok sia-sia. Ndah niya atine saya lara. Nek kowe ora tresno, welinge para sesepuh, para wong-wong tuwa, kuwi balekno ning gone wong tuwa utawa nek ra percaya titipno ning bale desa. Ndek iki tak titik bales desa dipek kami tuwa. Kami tuwa lho sapa? Pak Kamto. Kamto. Pak Giono. Giono kok Kamto. Kono. Iya. Rumahku dirayu halus. Kene Mas, coba Mas. Krisnia mau oleh tugas apa, Nduk? Menika Lali janjine. Wow. Ya pas, minggu tugasmu pelokmu kok. pas lali janji. tugasmu nembang karo engko Sing muli. dirayu lho, Dik. Wong wedok ki wajibe ibarat kembang ngono. Mekroke kembang ki sok dikocori, Saestu. sok dirabuk kaya ngono kuwi. Menika keluarga besar Pak Siswoyo nggih. Sami gayeng kok. Lah saestu. Ngono. Pak Siswoyo ngejak rukun tanggane, ngejak rukun keluargane. Nggih. Kowe roh acara ngene iki. Apa? Acara ngene iki masyarakat keluarga ora ngerti kejaba lekase seminggu kepungkur. Lho, lho, Pak. Padahal iki lek pesen wis suwe, panjenengan penjane piyantune. Malah kula iki jane isin jenengan niku kok. Lah nyang apa? Lho Mas Siswoyo lho rukun karo tanggane, keluargane. Jenengan malah ra rukun karo anggotane kok. Lah nyang apa? Ha iki liyane ning kene sitok mbok kene ngopo iki? Endi? Pak Margono. Kuwi pancen sing tak kene kono ora enggak to. Gonge. Sing ngejong barane kono kae ngopo kae? Kuwi ngene, aku ki ora, aku malah didik supaya rukun. Lho, kok Wong loro ki lek amor gelut, mulane tak dhewekne sitok ning kono, sitok ning kono. Iki mek sewengi iki kok mek pentelang-pentelangan tok kok kadoan kadoan niku. Piye-piye sak panggung panggah geger. Kuwi kudu enek sing mbok lereni sitok. Lereni piye lha iki didoh ning ngene engko mek nggo adu-adu moto ngene tok kene. Lah engko nek mbok lereni lak ra melu tanggapan. Ngono masa kok nglereni lho. Awake dhewe wis pirang-pirang dina leh. Lah iya. Kok sang-sang lari selaren dhewe. Yo wakmu. Mas Lutuk mawon Mas. Oke. Rayunen, Kalau ya rayunen. cayu. Iya. Injih Kang Mas. Kok kamplek neh aku. Boten Kang Mas. Loro lho. Dan kaya Boten, Romeo Kang Mas. Juliet. Omongno nek adus ning mburi kono. Kuwi Mosok sabune. men yo enek. Oh, enek nganune barang kuwi Sabune apa peniti. Kowe iki sini-sini iki ra tau adus. Jane lho. Kuwi ada sabun Iki- ning ade ora tau diumbah Iki ora kaya awake dhewe adus ngono kae. Nggih, nggih. Senengane kipune ngendut. Koyo Asane kene kebo, to rumah samu. Asane aku kebo.
Kebun jerum mau piye ya. Ya, bawa sayang. Injih Kang Bali Mas. janjine to tibane. Bawa sik ya. Mana yen ke kuwi ya keneng. Injih. Gimana? Do wong ayu kuwi ya oleh. Bawa. Mengke kula dituntun. Tak tuntun kok wong arep tak jokrok nih ya. Ya. Ora lek kuwi wong lanang kok jajal anak. Serene cinta karo bojo to, Mas. Iya ya, aku cinta. Duh, wong ayu apik, Duk. Sepurane ya. Injih. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Wah. Ayo aja. Ya. Lho. Kok ambek kamu tok. Jak omongan sih. Ya mau. Sing nembang kowe apa Kris? Kita dudun stres aku marang kowe ya. Nah, sayang. ngono lho. Kang Mas. Tudohno. Ya. Duh wong ayu. Ya Allah, lambe koyo ini kok apik mento suarane. Nek tak mut gitokmu. Sangke senenge, Mas. Tak kembar dinget mbok mampu. Sangke demene lambe koyo ngono kok iso apik. Papucaning ati kaya ngene wong nandang asmara Ora oleh. Ora dikok kono Rasopan, arep idu sak gen-gen rasopan. leken akhirnya nek tung tung leguk ngono lho. Duh dewa Jawa Tagong. Ya lah mengguk bareng. Sing ngendangi yo Kesusu ngelek kae alon-alon. Anu. Mosok temon penyanyi mengguk ini. Mas aku. Iya. Wis kadung ngono. Balas mringawa urung sik ditahan urung tung aja kesusu urung tung ra oleh oh gosek malah wis iki marape kok sok wis iki ya welas mringawa endas kok diuntir Indah jane iki ndas kok mbok untiri jane ndas modop. Aku tak ble-ble ngene to. Sayang Ble-ble mergo cinta. Cekel terus takon sandal ning pundakku. oke yo balik neh Walah ngono to. Balas mringawa Iya. Mahami. Asal itu. Saya Mas. Kowe tak pengin. Komburi tak delok komburi sing lanang cilik sing lanang wedok godi koyo bakul kentongan komburi ya. Iki jan. Lah yo pasangan idiot. Kene, Le. Pasangan ideal lah. Kene le cah bagus kene. Kene le. Cah bagus. Aja lirak-lirik tok. Kene le lenggah kene. Dok, Kris sampean Nggih. agak mriko bentar. oke Roman. Kene le. Belum. Ben ketok serasi. Nggih. Kelak ya kaya sakembaran pinanganten tok. Nggih. Jur iki ana kuadine. Nah, ngene Iki. lho. Walah ya. Ya apa Nah. wade apa anune? Wade iki kursi. Kursine. Kursi, Nah, ngono lho. nggih. Nah, Anu le kursi laut le, ning pantai le. Dalam Kursi laut pantai. Iki cedhek pantai to. nggih cedhek pantai sing lungguh kok nasibe piye? terus mau Sing lungguh nasibe piye? kursi pantai ngoten niku lho Mas. Iya, Ayo, kursi pantai yo miring ngene. Lah yo ngene terus Aku yo roh. Ya pancen kursine model. Lah ngoten niku. Terus sing turu ngiring ngene ngono lho. Sing kursi pantai ki ra nek pakune. Lah iki pas takone modot ngono. aku nyeromot Ora cetha ya. Ayo le lega le.
Kursi apa ki? Anu wae kursi taman le, kursi taman. Jane sing apik kursi roda kepancal mlaku. Apik. Sudah lho, ya bundas. Kursi taman le. Yo. Diajeng garwanipun Kakang Diajeng. Injih Kang Mas. Ing papan kene ra ana wanita liya kejaba sliramu. Injih Kang Mas. Mula ndak prayogake sliramu lenggah ana ing Injih Kang Mas. paring kepraben ya Diajeng. Injih. Iya ya. Duduk. Waduh. Diajeng Injih Kang Mas. kepiye surasaning penggalihmu sakwise ndak lenggahke ana ing kursi kencana Diajeng? Suasane rada keter-keter Kang Mas. Niki Diajeng. Injih Kang Mas. Kursine Pun Kakang wis mitungkas ing besok minangka kanggo bebungah ana ing penggalihmu Injih Kang Mas. ndak pundhutne kursi sing limited edition. heeh. Kursine kok rada eyek-eyek to Kang Mas. Njaluk dipaku Kang Mas. Siket. Suwuk. Kursi. Oh dipaku. Kene. Diajeng. Injih Kang Mas. Kene. Diajeng. Sejatine lak sliramu ora pirsa. Injih. Kursi iki sejatine ya iso digawe dhuwur iso gawe ndek. Nggih. Angger kursi iki mbok ngene dudul Pripun? iki dhuwur. Nah, Oh, didudul. iya. Oh, nggih. Kudu mbok dudul. Lah, iki kok Jajal. kene slup. Nah. Oh, ngoten. Oh kuwi kursine kaya Dudul. Selup ngono. Dudul. Loh, lah aku kan pengen rada lek didudul terus selup ngono lho. Apa ki? Pripun? Lek sing dudul awakmu didudul dhuwur. Nggih. Tapi lek didudul iki Pripun? didudul modot. Lah engko nek modot gidolan. kursi kok malah curhat. Ora ya-yaan ya iso. Oh, kursi roda ya. Kene. Lenggah to. Ono nganti Lenggah to lek. Lah, sik enak lagi. Masalah. Kene. Yo. Aja mbok dudul. Ora. Oh iya kene. Tinimbang konjur ora kepenak to? Nggih. Ngene wae. Nah, Dicongkok. sogor. Ora untuk dicongkok ngono, Mas. Nah, ngene lak kepenak to. Ini. Nah, Nah, lek ngono wis niku ngene lak coba lenggah. Nyapo? Tamu iki. Deh, dalu. Tamu ya. Piye? Apa? Nyapo? Kursine iki lho. Nggih. apa? Pas ukir-ukiran dokri. Nah, ukir-ukiran ndok naga to. Ayo ora cetha. Ya. Yen cadak tansah. Sik. Pripun? Siap. Besok kapan? Apa iki? Apa iki mau? Do wong ayu ta? Nggih. Oh, do wong ayu ya. Ya mbuh lah. Bareng lingguh. Pripun? Pokok nganget kita bareng ngendok saiki. Mboten kok iso. Besok kapan ketekan? Besok kapan katakan jejer. Apa? Lah kok ndeledek kok kene barang iki. Apa nih? Jane. Iki lho kebayakmu ki lak rada kurang Alah kenceng. tangane. Hah? Sing ndledek daginge ngono ta kowe iki. Ngawur. Lho ngene ketok lek diopeni timbangane bojone sampean. Apa awake cuwilik Lah ndase wae cilik. wedi. Lah segede. Aduh, Apa to, Mas? Halo. Hah? Dulu lah. Enggak ada HP barang. Ora cetha kaya. Pegel ya, nesu wae. Jane puluk apa ransel jane. Nesu wae. New Jarum Super Kretek. Ini kreteknya super. Itu loh. Umpama bocah iki Sik jangkrik sik. Bayuh. nyang apa? Nyapa kowe? Kowe kok semplengeren nyang apa? Napa? Piye ta? Barang tak angkat lho. Nyekemes ya. Ngawur kuwi keringet ya. Keringet. Keringet. Keringet kok. Lha awake sak kujur keringetan Lah, nek keringetan panen wae. lampune iku lho 1500 1000 watt. Oh, 1500. Lah iya. 1500. Iya ngono. 1000 tambahin 500.000 ya. Enek 500.000 nih, dadi gede banget. Sebenarnya ki 500 siji watt ngono lho. Oh, 1500.000 watt. Ya, ya, ya. Gede banget. Terus nang diajeng coba. Ceh. Weh. Ayo. Cecer lan Laku, Chris, laku. wong bagus
Padhe bontang-banting padhe. Umpamano sinah kuda Kuwi jan rumah sakit. tanpa Wong wedok kok. Apa? Sasat cara ing Jolotri Sing ngangeni iki lho Cahyu. apa Kang Mas? Wong wedok nek brengose iki tak sangkot cedekan ya Allah. Kaya apa? Mas? Kaya kucing nganggur. Nyidam Sari as mara Iki apa judulnya lagune Chris? Nyidam Lali. lali janji. Lali janjine. Kali janjine. Iya, Tapi digarap alus dilebokne Iya. tubanan ya, Terus, tubanan ya. Enak nggih? Saged nggih? Lho sing ngendang wis tak Oh niki tahun pripat 1000 niki tahun. melu grup 1500.000 niki. Heeh, ngene ngono. Iya. Yo, alus. Tapi dilebokke nganggo anu, Kris. Nggih. Tembange sampean apa neng ngendi nggonku. Ya. Loh, Apa? Ti- Wah, kuwi ta? Lali Nggih. janjine Kuwi bos. kenek ora ya kuwi ya? Kenek. Oh, kenek ya wis. Jenengan iki ora tau. Oh, tak kira nek kuwi, tibake kuwi ta. Ya. Ya. Bang Kinario dadi panglipur wong Saestu, bagus. saestu. Ing pengangkat tetembangan iki panjen yo nggo cegalek tombo Nggih. ngantuk lek. Betul, betul. Dadi sak perlune nggone diatur panglipur ki ora nglangut, ora apa ya jenenge, tetep menghibur warga masyarakat. Nggih, Mergo wayang kulit kaya sing digelar penjane menika Minulya Pak Sis menika padha karo nguri-uri Terus, kabudayan. bos, nggih. Selain itu ana pundutan pirang-pirang kok diwaca diaturke karo mlaku ya. Loh, aja karo mlaku. Lah nek karo mlaku ku sing ning kene sapa? Sing mlaku ki wektune. Oh, ngaten. Dadi ora kok karo mlaku-mlaku. Lha lho kok sing arep tanggung jawab sapa kaya? Injis. Injis ta? Injis. Nggih. Menika nyuwun lagu bukan utak mampu. Menika kagem bulurah. Oh, nggih. Nyuwun lagu Cidra ing Janji. Oke. Juga ini dari Mas Randy kalian Pak Ridwan ki sing pirawiri tindak blitar. Oh, nggih, Mas Ridwan niku nggih. Pak Sis, Pak Ridwan nggih. Lagune Aja Sujono. Kae lho. Aku wis ngalah. Mbok wis aja sujono. Oh iya. Aja iya nyenso kuwi. raga kuwi lho Mas. Tresno kuwi mesti ana gubuk. Kuwi ta roh aku. Nyuwun lagu apa iki? Hampa kuning. Apa iki? Apa iki? Lah. Iya. Ayo coba ya wis kuwi lah wis mbuh iki apal tulisannya. Oh. Wis iki lir-lir. Kalian iki lho cinta tak terpisahkan. Nah. Pun derek jenengan, Bos. Nggih, saiki njajal kaya ngapa iki genduk Mega Nggih. Wiono. Mega Wigati. Kene-kene. None, neno, none. Hey. Iya. Kita goleke pesinten Nggih. sing isih SMP. Niki. Nggih. Sing sekolah. Lho, sampun manak pisan Oh. dari SMP. Ya berarti ya sak isore bojoku lho. Bojomu apa? Bojoku menika SMA. Lho. Apa kuwi? Tapi Sampun sekolah menengah atas. Sampun mana akeh. Dadi ning Oh, bridel. Ando beli Nggih. kan. kuwi Banyumas kaya Lho lah iya. basa Banyumas. Mega. Coba lagune iki mboten angel, Nduk. Sampe hafal. Lagu upamane kaya to lan liya liyane upamane. Kaya to ki apa kok lalen liyane. Macake lho ene. Tresno iki Cinta tak terpisahkan. Tapi mau amarga kahanan. Ngarepe piye Mas Luduk? Apal kuwi apa? Pripun? Waduh, apal. Lah Mas Luduk. Lah pripun to? iki lho, cinta tak terpisahkan. Dodeno gondal gandul. Gandulane. Dodeno gandul, ngene. Dodeno gandulane gedhi. Ngono lho. Sing apa? Atine iki gedhi, nggone gandoli karo sing lanang ngono lho. Tak dilat nang aku. Lek mundilan dhek iki lho dadi koreng. Aku tau nyanyi kaya iki lho. Nyambik. Dodeno gandulane gedhi. Lah kok bojoku nyari kan. Apa kae? Oh ya rene lek tak sium dulu lek. Mas aku. Iki indahnya kekompakan ini iki. Nyatane najan to jarang pinanggih ning panggung. Ya, tapi alhamdulillah iki ketok chemistry. Betul. Ketok sinergi. Jati Ketok nyawiji. Ketok nyawiji. Cik. Nah, iki aku jenenge ki pancen apa wae bentuke yen nggon lagu itu harus menjiwai. Betul. Yen seneng ya bagaimana menunjukkan visual yang bahagia. Kok dadak nggae sual bareng apa kuwi? Maksudnya iki kudu sualan. Visual. Maksudnya iki peragaan. Nah, ngono lho. ekspresi, V iki bebas, V iki
Kowe iki ora bayaran to? Di bayaran soal ki katok tadi bayaran nggo katok. Nah, Usah ora cetha. Pokok simbahku rasa syukure saka panjenengan. Amin, amin, Eri amin. siswaya sak keluarga muga-muga nuwuhi berkah marang. Amin. Keluarga panjenenganipun Betul. juga sedaya warga masyarakat sing padha kepareng Lawuh. Tur sing hebat meleh bulurah tesih lenggah. Ngono. Niki bulurah niki ngematke Bu Eva. Nggih. Engko terus sedekah desa, Heeh. terus wayang. Insyaallah nggih. Niki wau Bu Iva sampean WA kula. Lho, duwe nomor WA. Nggih, insyaallah bersih desa mengko sedekah bumi mengke wayangan. Wayangan. Niku udakara tahun 2041. Niku Setok kuwi awake dhewe. Suwiman. Wis tuwek napa ya. Aku wis sedang wis gowo teken. Nah, coba iki ana genti mbok Caca sing saka omah. Oh, enten mbok Sebagai ya? panglipur. Oh, beton jan beton. Mbak Putih. Iya no, trotak. Bugareng ki apik lho. Dadi pomo disingkatno bugar. Kuwi nek bojoku. Wah, Sehat, semringan. sehat. Nah, bareng bojone kritik kan ya butik, Butik. apik kaya batik, kaya kain sak panunggalane. Nggih. Bojone Mas Kluduk. Nah, Butuk. Kaya ndok ae. upama komplit bugareng ngono pantes. Iya. Pantes. Kritik ya bu kritik. Nggih, Jadi, nggih. Nggih. Bu Kluduk. Bu Kluduk. Lah nek kuwi lak bluk kutuk kuwi. Berarti Kayak banyu ya. bojoku ya buduk lah, Pak. apa Butuk. Berarti kaya ndok bosok. aja to. Rumasaku aja bojomu ki ndok sing urung bosok. Dadi Berarti arepe Tak iso bosok. bosok. Urung bosok. coba ngandure tetembangan iki ana pundutane ana Aja Sujono. Nah. Iki nengenke pundutan ya Cahayu. Nggih. Ana meneh Cidra, pilihan siji antarane loro iki. Sing dindo. Iki mergo lagu iki sing disuwun iki sing burine Kak Sarwaka. Ah. Aja Oke. Sujono, Cidra utawa Sewu Kutha. Oh, Apa laguku Gondeli Tresno? Nah, Malah. apa mbok menawa Dewa Tresno? Nah, kuwi. Terus Ayo. iki wae. Luwih Siji tengah. antarane loro iki aja mau ingkang-ingkange tak diacok. Kudu o. Iya, kudu ya lek njaluk lagu lungko, apa iso awake dhewe? Ora iso kaya. Apa nek? Urung eneng lagune urung eneng iki. Apa mbok menawa Aja Sujono. apa mbok Aja menawa Sujono. background-e digawe kaya background ning padang pasir kudu enek unta? Unta? Enggak, Unta. ning tengah alas ben enek buta. Iki pas. Apa lagu Aja Aja Sujono. Sujono. Nggih, diaturke. Aja Sujono, menengah, Mama. Klitik menengah enggak nyaut dek pikirane ra ning kene. Lho soalnya pikir aku rate cetok. Mergo tuh mintae kurang toto apa Dia oklek-oklek ya. Nggih. Pak, versi oklek-oklek. Ya coba, Pak. Oklek-oklek. Yo. Aja Sujono, Pak. Aja Sujono. None. Buat Pak siswaya sekeluarga. Jin. Sujono ki curiga ya Mas ya. Iya no. Jadi insya Allah warga Mekah satu dengan yang lainnya atau sampai duwe curiga antara siji lan sijine tetep Ya. ayam tentrem sayek seko kapti. Numpak ceri kuwi nun sewu motor tuwek iku kudu ngerti selah. Munggah iki didelok munggah ndetir apa ora ngono. Nek Iki lho, kene mau lho ndi jenenge iki? Jalan munggah. Cak sendi Jembatan. Ah, kono mau munggah, mengko tak omongi to. Ceri iki Munggah. munggah ngene iki lek ora kuat, lek mlebu telu ki dilebone si cemplung siji loro. Nah, Ngono lho. Kon deter meneh. Cemplung ora kuat. Heeh. Cemplung siji tek ngono. Lah siji ora kuat. Langsung cemplungno jurang. Dadi ben ngono. Kowe ngawur ya. Jluntrungne kancane. Pantane jeram-jeram. Sesuk tak tambahi tukunen mobil celeng lho ya. Celeng kan Mobilnya apa? Mobilnya apa? Mr. Bean. tak tukune. Aku demen aku malah. Eleh. Yo, lagune. Aja Sujono. Kita tak delok style Apa? style ya. Style. Style. Kok style tip apa piye kaya? Stylenya iki tak delok awakmu iki blasteran. Lho, apa kuwi? Paling tak iki bapak Inggris, ibu Jawa. Apik. Padha karo aku. Dilihat dari mana, Mas? Di dari rambutnya. Nggih, nggih. Rambutnya iki delok kene kan mesti Inggris. Bapak Inggris. Ibu mesti Jawa. Lah iya. Padha karo Oh, bapak iki Inggris. Inggris, Ibu Mr. Jawa. Besuki. Betul. Inggris. Padha karo aku. Nggih. Aku ki ibu Jawa, bapak Gibas. Lah kuwi lah anak-anak Sip, the sip. Anak-anak cempe. Jadi pembae Sound the sip. pedus. Berarti ya cempene sampean no. Gak Oh, aku. Mas. Iki ben nembangan Nggih. piye Cak Bagus? Kowe marep ngomong apa? Derek. wah, Aku pengen sampean ngatur tetembangan deduetan. sidene jenengan kok kabeh kok kene kok gilap-gilap ngono ya, bling-bling ngono ya. Lho lah. Ayo wong Apa jenenge? diragati. Oh. Bojoku ndek tak kowe bling-bling aku bingung tak tukone apa akhirnya tak pecahne kaca terimoske tak gecek ya. Heeh. Tak tempel ning ngene. Ha terus akhirnya Lah kok kene iki galer kabeh akhirnya. Ayo Ayo salah. Mbok sekali Wong- tempo ki ora usah wong iki dipecah kaya- ning kaca. Kaya garwan. Wajahe dipecah sekali tempo. Lah aku ya jenengan iki ya Oh, ya ora. wis ana apa-apa nih. Tembangan Anu apa? wek nostalgia we, Nduk. Oh, nostalgia. Perawan Kalimantan. Apal biasa niku? Ora. Biasa niku. Oh, jago alas mesti. Oh, dudu. Dudu. Ya, Dit. Medun ngawi, medun ngawi. Dudu. Lah, Oh anu, sumbangse. Ah, salah. Dudu. Yo. Selindut.
Oh, bersilin titut. Ya. Aku iki lagu pengalaman apik ya. Nostalgia. Bersilin titut. Apa judulnya? Judulnya iki judulnya Selindit. Bersilin titut. Apa judulnya? Selindit. Selintutan. Iki tak turke karo bapak-bapak kula sing teng nika. Ya. Sisih Sendi, kiri panggung. Oh, kiri panggung. Anu mak pupah. Oh, berarti diaturne bapak-bapak ibu-ibu sing ning kono. Nggih. Lah sing kono ora oleh ngruwokke. Siapa sing masak soto sinten? Ya, lah. Lek pupah. Ah, lek pupah. Waduh, perlune kowe engko ben diwehi soto. Aku Yo, wis ora ganggu aku iki. lagune Siarno. Ngomong ning Tuban Siarno. Pasangan lawas. Siarno. Kok pasangan lawas? Pasangan lawas sih sapi wong. Dan inggih bapak-bapak ibu-ibu ing dalem menika tasih sarengan inggih menika Intan Budi Pekerti Legowo. Budi Legowo kalih Mas Jogritik badhe nyantunaken inggih menika lelagon sampun boten asing malih wonten ing talingan panjenengan inggih menika Slin Tutut. Terima kasih Pina Rumiyin Rahayu. Mas Kritik. Dalem Panjenengan tembangan ini nganggo hiburan. Nggih, Mas. Sak ora-orane nambahi rakete Sedulungan. Nyatane Intan karo Kritik sing maune ora tau sambung. Nggih, ora tau akur Ning nyatane saiki dadi raket sedulungan. Betul, nggih. Sing maune ora kenal dadi kenal, sing kenal mangune dadi tresno. Tegese tresno ki tresno siji lan sijine padha-padha seniman lan seniwatine. Oh iki ngono. Nggih, Mas. Tresno kabudayan. Napa melih menika ingkang dipun wastani wonten warga masyarakat ingkang badhe sisumbang lelagon ing dalem menika. Mas sinten asmane Mas sinten? Menika Mas Imron. Mas Inggih. Imron. Tapi sanes Mas Imron Sadewa menika Mas Imron. Imron. Ya dudu Imron Sukeni ya dudu. Sanes. Tapi Mas Imron, monggo Mas Imron. Nggih, monggo. Mas Imron ingkang kagungan pabrik sampo. Nggih, sampo Imron. Imron ya. Itu kok ya. Tembange menapa Mas Imron? Menika tetep lagune lagu Jawa, Mas. Menika sampun bisiki kula, Mas Imron. Lagune apa, Mas? Puspita Nolo. Puspita Nolo. Nggih. Duet. Lagi denger iki Mas Imron. Mega Mega. Kene Mega iki jumeneng kene. Nah, iki jan waduh langsung ngombe celekung. Duet. Iya. Kalih menika iki tak goleke sinden sing Kalih menghibur warga Pakel. Juga tidak lupa Pak Siswoyo, keluarga besar. Pak Siswoyo nyuwun lagu. Monggo. Pak Siswoyo menika. Lha itu nasional enak. Nggih, kita rewompek ngoten. Bos Pito Nolo. Yuk nyarengi rawonipun medal. Heeh, kontring. Yuk. Terima kasih Tresno. Nggih, niki lagune Kritik ngoten niku. Kula duwe lagu koyo sithik kaya niki. Heeh. Mayor. Celek, Pak. Sithik. Dhisik ta. Ojo lagu iki. Iki gundule Tresno. Ya. Mayor. Kowe duwe tenan. Ya, jajal. Sithik pokok. Ya. Minor. Ini gede. Ya. Ayo, Pan. Ya. Aku Lan kowe Kowe iki jane semayan ora to. ngono kuwi lek lagu kok. Oh, lagune Mas Coba nih, iki lho. iki padha lagu ning gede Tresno. Aku lan kowe padha tresnane lan padha sayangi. Aku lan kowe padha ngertine lan padha percayane. Asik lho niki lho. Cuplikan sebentar. Sithik Nanti akan rilis di Segoro Kidul. seluruh matamu. Mataku. Nonton Mas Gareng. Ya mek sakmono Nggih. Eleh sithik ya. Oh sini, Ya. celek. Bahar promo. Kamu kok Mas Gareng ini merdeka kok piyaine. Ayo ngono. Sing penting kok royaltine aja kali. Terus ya. Ya. Aku lan kowe padha ngertine lan padha percayane. Aku lan kowe Lali. pakai saiki lali. Aku malah wakeh sih, Mas. Aku arep ngetokke lagu Mulan Mulut lho ki kok. Aku yo duwe lagu. Iki sing rumah tunggu nek wis enek. Ganti. Lho.
Urung saiki lali aku. Tapi dadi lho. Ya, engko bar iki aku tak nyanyi. Ya. Ning sadurunge diaturke. Terima kasih buat Pak Heri Siswoyo Setia, Soibu, para putra kabeh pinten berkah, keselamatan, kesehatan, rasa syukur iki lumintuwa wujuding kamulyan kanggo panjenenganipun Pak Heri sak keluarga. Ingkang wigati ing dalem menika dalam rangka syukuran Mas Heri ingkang garwa keluarga, muga-muga syukuran ing menika sedaya pinaringan berkah barokah. Amin. Didongke bilahi cedhake rejeki, muga-muga kesehatan, rejeki, panjang umur diparingi saking Pangeran Gusti Allah Subhanahu wa taala. Pas karo CV-ne aura Jaya Bakti. Muga-muga aurane apik, jaya PT-ne muga-muga bakti anake karo wong tuane. Amin. Mas, mangke sesen kalih dipun sambung nggih. Kersanipun kejangkep pewayangan panjenengan. Nah, timbaku rebo cukup pangan wanci, terima kasih. Tak mbadutke lelakon tak nembang kaya kluduk. Nggih. Mulan-mulan lairipun Kanjeng Nabi sang guru sejati.